wis sak mestine lali aku mas tunggu saiki ketemu jogetan tetemen karo aku hati yo tombo kangenku kangenmu kali eling nalika iku sepi rasane waktu minuju dhewe lali zaman sama yen dolan rame-rame uyuh rukun seneng atine mas gelang alit hari-hari sadurit kanggo nopo kangen iki rasa sakmimpi durung butuh tani rasa kangen wis iso mari rasa sakmimpi durung butuh tani rasa sakmimpi durung butuh tani rasa kangen wis iso Saiki kari nang kene timbangane umur. Kurniawan plus Oke. Ada Mbak Selgi yang sedang bernyanyi. Gludek audio aku ngampura hanapus meko ngitung lintang sesulo padang rembulan tak kelei ana ngendi si panjenengan tak titipi kidang teketak ing jantung ngetan lungkungan kang rerambatan amuk suara rakyat jiwana tak kirimi lagi tak seperti angin setir ora krasa sliramu tan setapikir
Jos tenan iki sone gluduk Selamat malam Mbak Susi. Dangu mboten pinanggih. Nggih. Prasaku tambah ayu. Arep elek tak herni. Lah elek ya orang. Karo malah piye? Iya lah piye. Iya ya Mbak Susi. Iki jamuku wayang sapar kayaknya. Wah, lek wonge selalu hadir iki, Boy. Ora tanggapan kurang-kurang wulan ya bingung kan. Ngomong yo ngebal-ngebali aku ayo sus metu ayo. Jak metu nyandi ya, Boy. Iya Mbak Susi, ini ngomong ngisiin waktu. Jadi mau pembagian door prize juga nanti dilanjutkan. Nanti kalau ada waktu di sela-sela lagu lah di door prize lagi. Karena belum habis. Iki waya sindani ya lho. Pak, turun ngono Mbak Susi. Ayo gendong. Iya. Gendong Pak Dalang kan ya arepe. Duet toh? Ajine duet yang tuh wah dereng. Oh, tak kira ajine duet kali ngono. Nah, iya. Ayo Mas Kurniawan plus. Ayo, apa kono? Wis monggo diminta. Dikasih yang rancak dulu. Selamat malam ya Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sip just. Yuk tarik. Mojo lagi ayam tantrum. Juga bersama selalu geluduk. Hey. Jalali shooting, jalali lighting.
tur yang manis tambahi gula. Wes yo wes doni kombener sing guna. Kali manis tur yang manis tambahi gula. Wis yo wis hati pengen aku kerasa. Jangan mriki saya sih panter hidupe. Aku hari Ora wong ning kene nek mik kok njupuk rono lah ya kadung penak-penak cepet. Lah iya kok yo kadung penake cepet. Mikir lho. Bu nek wis ngolasine bener rasa cepet. Kadung aku lu wis powe enak. Aduh kowe kan. Cepet. Kok kadung yer-yer lho kok cepet. Nudupe lho malah aku gelo. Pantes pun enggak. Matur suwun Mbak Susi.